ganggu perjalanan nih. Kawalan sing duwe bahari, kawalan emboke valih karo emboke arep. Sebab waktos dinyakin ada bos Kamboja, ada Nok Alia, Nok Dayani, bos Mil Owen, Nok Cahyuni. Kumpul dari siji nonggoni minangka sing duwe bahari. Sing lagi minggu mau wong pada nangis kenang lagu. Kian wayane, kian saate. Hei para nayaga bahari, Kang Bagja sing masih perjaka durung kawin karena durung. Lan adiki sing ganteng minangka bakal dewekan. Anggur nadi minangka serini wadon. Adedi wong emane sim deket tulungan. Karo aade bos iwak hias. Saniki bisnisnya Banyu Amis. Dudu Banyu Amis sing ana diantar dan itmah. Tapi Banyu Amis iku banyu sing bisa mambuni abis. Saniki siapa kan sing dua up studio bos Usman. Kang Agus minangka operator bayangan. Karo Apadli minangka sing operator balancing luar biasa. Suwe apa nembangnya suwe? Kodik la ilaha illallah. Apadli pengen disambat karo bos Molik Jaya sedikit. Wayana kienki. Maturaken pujak lawan puji. Saingane Iwi Estri. Maring Gusti Kang Maha Suci. Haji Iti S saingannya. Iti Baka Sindian Ma Iti S Bos Molik. Wana jenengana no. Bos Kamboja. Lagi repot jenok tapi bisa geleng bar. Mama Yobi. Mama Yobi lagi nganu parsel. Sing paling sayang. Sapa maning Jack Kang? Sing wis lagi nonton ning kene ana Nok Cahyu di ana Nok Apriani ana Nok Alia inganan. Iya inganan. Ana Bundai Apta. Mama Elisa ga lagi nonton singet awal ingan. Karo Mama Rapi Keding sing duwe apa kana? Sing duwe Sumber Jaya Floris Kedik inganan. Idi suara ya Allah. Bapak genit. Ya. Lara ati saban dina saban bengi. Apa sih Nok lara ati baik? Mikiri Nok Ani Kang Wis ninggal kari. Orang nyangka Nok Ani kia pikiran corok kaya kuat kaya beli kaya kawat kaya tali berarti. Bagian mati aja Nok kayak kenen terus saya pribe wong lagi nyandang cecoba. Eh nyandang ku pakaian si anyar kanggo rayaan Nok. Mugi-mugi ya Nok Anik para member sekabehan nih apain awak buat ikhiman selalu bahagia. Amin barokah Allah. Bos Kamboja Mama Elisa sing paling Nok Dayani, Nok Alia Iman. Ding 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 goyang kabari cengking Nok. Kabari cengking Nok. Saya masih tinggi, jamin masih tinggi. Sama sekali belum berpengalaman. Rp2 juta. Saya masih tinggi, dijamin masih tinggi, sama sekali belum berpengalaman.
daya. Kumulan yang bulan gemuy.